sesepuh bini sepuh sedaya sesepuh dusun Lempoyangan ingkang kula hormati ugi dumateng asanipun sedaya bapak-bapak linmas dusun Lempoyangan ingkang kula hormati dumateng sedaya atau segenap panitia kuda lumping yang kula hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kita sedaya ngaturaken raos puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi wasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking rahmat lan nikmat ingkang sampun dipunparingaken dumateng kita sedaya terutami nikmat sehat lan nikmat iman sehingga kita sedaya wonten siang punika saged mangkempal ing acara kuda lumping kanthi kawonten sehat walafiat amin ya rabbal alamin. Salawat salam semoga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah kanthi waosan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu ingkang kawula hormati ing mriki kula minangka dados wakilipun segenap panitia bilih ing mriki kula badhe maosaken susunan acara ingkang badhe kelampah wonten ing siang punika. Bilih acara ingkang sepindhah nggih menika pembukaan, acara kaping kalih nggih menika sambutan saking Bapak Kepala Dusun, acara kaping 3 nggih menika sambutan saking panitia utawi perwakilan. Bilih acara ingkang sekawan nggih menika pementasan kuda lumping ingkang pertama gagak primang saking dusun Tegalme. Kirang langkungipun mekaten wau acara ingkang badhe kelampah wonten siang menika. Bilih ingkang acara ingkang salajengipun nggih menika pembukaan. Para mila monggo kita buka acara siang punika kanthi waosan basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah sareng-sareng kala wau acara wonten siang punika saged pinaringan lancar sedayanipun. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, bilih acara ingkang salajengipun nggih menika sambutan saking Bapak Kepala Dusun dumateng Bapak Sugianto wekdal kula sumanggaken. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuhan ingkang tansah kawula hormati, wonten ngarsanipun sesepuh Riok Dusun Lempuyangan ugi ingkang kawula hormati, wonten ngarsanipun sedaya anggota panitia Riok Dusun Lempuyangan ugi ingkang kawula hormati, saha sedaya warga Dusun Lempuyangan ugi ingkang kawula hormati. Monggo kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking taufik hidayah nikmat lan sempat ingkang diparingake panjenengan dhateng kawula katite ing wekdal menika saged kempal manunggal wonten ing acara riok menika kanthi ginanjar sehat wal afiat Allahumma amin. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun dunya dumugi yaumul akhir. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ing mriki kula ngaturaken buming panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sesepuh Riok saha sedaya kru panitia Riok saha warga masyarakat Dusun Lempuyangan ingkang sampun nyengkuyung babagan Riok menika acara sedekah dusun Lempuyangan ing wekdal punika. Saha ugi kula nyuwun ngaturaken buming panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para donatur khususipun warga Dusun Lempuyangan ingkang sampun nindakaken adat istiadat ing
ingkang sepindah menika bersih-bersih kali ingkang sampun dipun laksanaken dinten Setu Legi saha bersih-bersih saluran kali wonten kalunggah ingkang sampun dipun laksanaken dinten Kemis kala wingi saha ngawontenaken gelar Ringgit Purwa Sedalu Natas ingkang sampun dipun laksanaken wonten malam Setu saha Setu siang. Nah, dilajengaken ing wekdal menika inggih menika riyok ingkang saking 10 grup ingkang sepindah badhe kalaksanan mangke saking Gagak Rimang Tegal Melik dilajengaken saking Timbul Jaya Cemanggal Kidul. Lajeng grup nomor 3 menika Amung Rasa Tunggal saking Gebugan dilajengaken saking Amung Manunggal Budaya saking Sanggar Ambarawa. Lajeng dilebur lanjutaken dumateng saking Turangga Jati Bekle. Nah, sak mangke Pak bibaripun Bekle menika istirahat rumiyin. Sak mangke dilajengaken badhe salat Isya menika ingkang nomor 1 saking Putra Kendal Kendali Sodo saking Glojogan. Lajeng di lanjutaken saking Krida Turangga Reksa saking Jambon Sumawana dilajengaken saking Turangga Muda Krida Utama saking Cemanggal. Lajeng ingkang terakhir menika saking Wahyu Krida Turangga Muda. Nah, mugi-mugi wonten ing pelaksanaan riyad menika saged dipun kondisikan aman, selamat sak awal ngantos akhiripun. Kula pesen saking sedaya Linmas kru panitia supados jagi keamanan, keselamatan lan kesuksesan acara riyad menika. Awit menika tanggung jawab kula panjenengan sami. Ngoten nggih Pak? Sepindah malih kula pesen sak mangkehipun mbok bilih enten sing damel keonaran utawi keributan ingkang saged dadosaken acara menika mandheg menika kula suwun gantos biaya sedaya ingkang dipun telasaken kalih panitia. Setuju to Pak? Bu? Dados kula pesen sepindah malih monggo sedaya kersanipun aman selamat ngantos awal akhir kita jagi sareng-sareng. Kula kinten cekap semanten atur kawula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, acara riyad sedika dusun Lumbuyangan kula bika. Jik matur suwun makaten waktu sambutan saking Bapak Kepala Dusun. Bilih ingkang salajengipun nggih menika sambutan saking panitia ingkang kawula wakili. Bilih ing mriki kula minangka dados wakilipun sedaya panitia ingkang sepindah badhe ngaturaken sugeng rawuh ingkang terutami dumateng sedaya anggota kesenian kuda lumping Gagak Rimang ing Dusun Tegal Melik. Ingkang salajengipun nggih menika ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi pementasan seni kuda lumping wonten ing saat siang punika. Bilih acara kuda lumping ingkang pertama nggih menika saking Gagak Rimang Tegal Melik, mangke sabibaripun Gagak Rimang dipun lajengaken saking Timbul Jaya Cemanggal Kidul. Makaten wau kirangipun acara utawi random acara riyad ingkang badhe kelampah wonten ing saat siang punika. Bilih ingkang salajengipun nggih menika pementasan seni kuda lumping ingkang pertama saking Gagak Rimang Tegal Melik, wekdal kula sumanggaaken. Monggo.
panganggening para rawuh katung sumawana putri ingkang tansah pinanggih suka basuki. Lagu Bruming sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah nampa puja sak perlu astuti puja astawa. Wonten candhap pepadhange Gusti ingkang Maha Kawasa. Dan purwa dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring rahmat dalam kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Shalawat dalam salamipun Allah uga kathah pangatur kunjuk dumateng titah ingkang ninampung mestiraning jagat sekali bawasa. Nggih Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun tubuh teman-teman duka saking salwing sesendung yang panjenengan. Dene kula sakadang saking gagak rimat wijil saking tlatah dusun Tegal Menit lumarap sang kabyantara dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Wonten ing wewengkon dusun Lempuyangan saperlu panen-panipun lumantar seni budaya Kepang. Cekap semanten atur kula nyuwun pangapunten ingkang kathah bilih kula sakadang terus baksa samangke tasih kathah kekurangan kalepatan dalam kirang kelap sira menuju krono wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi keparingipun diri panjenengan sedaya kanggo wirna sih samudha pangasama. Wilujeng siang wilujeng hamir sami ngatos paripurnaning sakmangke kinarya marwakaning pagelaran ngaturaken bismillah bismillah salam budaya salam rahayu Gagak Riwang Tegal Menit